Bos Ayap darangan Mas Rohim. Pasesaran kalian Dekling Nada Mas Tekno. Bang Lurah. Susah mung kangen sliramu ya susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang iso nambani juragane pakan ternak ya ndang apa les-les Mbah Lurah men gayeng. Gempa guyuban Elesa dang maju gayenge Mbak Lurah yo. Selamat malam juga Bapak Aibtu Joko Purwanto, Kasat Intelkam Polres Sragen yang baru manto. Selamat malam kemudian Mbah Lurah Suronoyo DKW. Susah mung kangen sliramu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani juragane gabah tak jak maju ya tetep ngadeg kok yo aja sampai
Mbah nuwun Mbak Mang Lenggah, Mbak Yukuaton kudu jumeneng. Iya.